kegiatane rek enek fotone ya iki rampung-rampung kae sik Bapakku ra metu ngopo. Apa? Bapakmu ra metu? Oh, ora. Lah kegiatan sholat jamaah hari ini. Besok kegiatannya nang rumah sakit. Ya. Alah wong kono ya enek sithik lho. Ya sing dilapi kae lho. Iki keseruan. Makan bareng-bareng. Kuwi lho Pak Ijo, Pak. Soto. Pak Imo kene ngendi ya? Iki lho, Pak. Apa to? Pak kono kuwi lho. Tak iki enggak jane. Ada apa sih? Kowe tak critani apa ora? Aku goreng brambang goreng iki kasih. Iya. Masih. Kontane. Iki lah lagi teko Trumadang iki mau sing jenenge lho. Totonen iki lho. Lho iki totonen lho. Jangan ngatur terus terang. Lho iki totonen iki lho.